apa. Mbok nek ora iso crita iki rasah crita, Gong. Oh, butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet truk? Meneng iki lagi ya tantang-tantangan malah di sapenake dhewe. Rupa kok kaya dingklek ya, Truk. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklek. Tenan, aku nek arep dilingguhi mangap aku. Ha iya. Mangap. Oh, celeng. Kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medhanten sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipin tak Pak. Akeh iki nggo aku e. Lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa.